Marketing bro, manusia sekarang dengan era medsos, digitalisasi. Lah, sekarang kan generasi diesel, lho. Generasi diesel pripun to? Gen Z kuwi lho. Generasi Gen Z kuwi generasi diesel. Geng Z. Apa? Geng Z. Aku muni apa? Gen Z. Kleru. Nah, sing bener iki geng Z. Lah niku generasi Gen Z kuwi pancene ya kudu bagaimana marketing kita. Sekarang apa-apa online, dagelan dilewatne online. Wong tuku motor lho, Met. Nggih. Ra nggawa dhuwit mulih iso nggawa motor. Lah kowe ya ngono, dagelan ki kreditno. Lesingno ngono kok. Dagelan kok dikreditne. Lah kowe pengen